Nyawiji dari Pak Gus, ayah dari Lintang Kayu. Kepilang sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki yo ngerteno opo sing tak rasa janji atiku Guki ndongane warga RT 5 ana judeg muga-muga selalu nyawiji Mas. Tresnane warga masyarakat nyawiji dadi siji bersatu untuk membangun dusun dan lingkungannya menjadi Gemah Ripah Lok Jinawi. Amin.